Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inu wa nastaghfiruhu wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Amma ba'd. Para pinisepuh, para sesepuh ingkang tansah kawula bekteni, saha para rawuh kakung saha putri ingkang tansah winantu ing pakurmatan, ugi boten katalumpen para reda nyang taruna ingkang tansah winantu ing bagya mulya. Saderengipun kula lajengan matur wonten ngarsa panjenengan, semoga panjenengan saha kula tansah ngujukaken raos puja saha puji syukur dumateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Nggih awit limpah nikmat, rahmat, hidayah saha inayahipun kula lan sami ngantos wekdal enjang siang menika tasih dipun keparengaken makempal manunggal wonten papan pahargyan mriki kanthi manggih rahayu wilujeng kalis ing sambikala. Salajengipun salat sarta salam semoga tansah kula njakaken dumateng junjungan kita sami Nabi Agung Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam kang tansah kula njan sami tenggo-tenggo syafaatipun mangkih wonten ing yaumul akhir. Para pinisepuh, para sepuh ingkang tansah kula bekteni, saha para tamu sedaya kakung saha putri ingkang tansah winantu ing pakurmatan, kanthi linambaran trap silani budi saha sewu agunging paksama keparengna kula ngadeg cumantaka wonten ngarsa panjenengan. Nggih awit awrat ngemban dawuh saking njenenganipun Bapak Rahmat almarhum saha Ibu Sri Lestari kinen nampi menggah atur pangandikan pasrah saking njenenganipun Bapak Mulyanto saha Ibu Sri Noviana Sari ingkang bidal wonten Pabilan RT Setunggal RW kalih Pabilan Kecamatan Kartosuro mlebet wewengkon Kabupaten Sukoharjo makmur. Ingkang wekdal siang menika dipun suri sareng njenenganipun Bapak Mulyadi Sarjana Teknik. Kunjuk dumateng njenenganipun ingkang kinurmatan Bapak Mulyadi Sarjana Teknik. Ingkang sepindah panjenengan ngaturaken salam taklim. Kunjuk dumateng njenenganipun Bapak Rahmat almarhum saha Ibu Sari. Lumantar kula salam taklim panjenengan kawula tampi kanthi wasilah Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sakep monggo kalih njenengan ngaturaken temanten kakung pun Bagus Anggit Setiawan Atmojo kakung saking njenenganipun Bapak Mulyanto saha Ibu Sri Noviana Sari ingkang bidal wonten Pabilan RT Setunggal RW kalih Desa Pabilan Kecamatan Kartosuro klebet wewengkon Kabupaten Sukoharjo kawula tampi kanthi suka renaning penggalih saha kanthi lumastaning asta kekalih. Salajengipun temanten kakung badhe dipun wadani tata cara dhaup saha panggihipun kalian Roro Ayu Dela Listi Ika Rahmawati ahli madya akuntansi putra putri saking njenenganipun Bapak Rahmat almarhum saha Ibu Sri Lestari. Mugi kepareng Bapak Mulyadi sak pangombyong nderek hangestreni saha nderek panjurung pandonga mugi-mugi lampahipun tata cara dhaup saha panggih saged lumampah kanthi lancar sae boten wonten alangan satunggal punapa-punapa. Lajeng kalih ugi wonten oleh-oleh kagem Bapak Rahmat almarhum saha Ibu Sri Lestari. Sedaya lumantar kula tampi kanthi suka renaning penggalih saha kanthi lumastaning asta kekalih. Panjenenganipun Bapak Rahmat almarhum saha Ibu Sri Lestari boten saged paling wios menapa-napa
sagedipun namung ndedonga. Mugi-mugi sedaya kadharan panjenengan enggal pikantuk leliru ingkang langkung kathah saha langkung barokah. Ingkang ketiga bilih panjenengan mangke dalu kasuwun penganten sarimbit kaboyong dhateng Pabilan RT setunggal RW kalih sedaya dawuh panjenengan insyaallah mangke dalu badhe kalaksanakaken. Lajeng angka sekawan kok bilih tata cara dawuh saha pangking siang menika sampun paripurna panjenengan badhe nyuwun pamit wangsul dumateng dalem panjenenganipun jenengan piyambak wonten Pabilan panjenenganipun Bapak Rahmat saha Ibu Sri Lestari namung saged nderekaken wilujeng kundur suwang-suwang mugi-mugi tindak panjenengan saking papan pahargyan mriki dumugi dalem panjenengan wonten ing Pabilan tansah mangke wilujeng nirbaya saha kalis ing sambikala. Ingkang pungkasan kula piyambak ingkang kapiji nampi menggah atur panjenengan nglenggana kathah atur kula ingkang boten runtut ing parama sastra saha tata basa minggahing tata susila ugi singlar saking sebasita pramila kula nyuwun agunging samudra pangaksama. Cekap semanten atur kula billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu wilujeng.